langsung Balwetan. Ayo antusiasnya luar binasa. Oh biasa yo. Apa aku ngomongin? Binasa. Keliru. Luar biasa. Sebelumnya bulan sama kita mengucapkan terima kasih banyak. Moso iyo berani standar ayu-ayu ini bagi buntut. Warga desa Sebulatan. Dipun kabari satu toyo. Maksud aku ning ngono. Mbok kira lur kabeh wong kene. Lho apa salahin aku ning kabar. Yo ngomong sing enak. Yo apa? Kenapa, Bu? Bukan sakit ge, ngono lho. Yo iki rek, bangane sapi ora buangan. Dudu-dudu kudukan murek. Dudu-dudu. Audio jump.
ngono asawon nang aku. Gak ketok nggawa dengklek. Oh, Mas Gilang sampean rada ngulon, Mas. Ibu-ibu ini ngulon ora ketok. Aku masih ora ketok ya ora apa-apa, Bu. Yo, piye lur? Satria Lomba Alas ready? Satria Lomba Alas. Gimana ibu Satria dan bapak Sugiyo?
Iku rupane ana madun bareng iku aku karo. Ayo lagu apa kok? Ambeke Mas Suruk Mas Gilang ambek Mbak Bolang. Apa cari? Mik, oh iya tak teri, senang ayo mbak aku. Masuk ke kalangan saja, gak apa-apa.
Dono gedrungan murai. Dono. Thank you.
Tower 69 Project and IQ29 Project featuring Tim Kahoot Now Jackson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga desa Sebulatan. Ribut kabar desa Setoyo. Mengusut aku nih ngono. Bukira lor kabe wong kene. Lu opo salahin aku nang kabar. Yo ngomongnya sing enak. Yo opo? Kenapa, Bu? Bukan sakit ge, ngono lho. Kayak lebih pindah posisi nang. Pindah nang. Pindah nang kuburan kono lho, pesen aku. Pindah posisi nek muter tok ngene lho sing buri guru. Karena kepemene aku kono ngetan ge. Ngetan ngon. Kenate. Nang muter sing guna lang butuh kerene. Astaga lah ke dragon. Eh, kenapa? Oh, ngutuk-ngutuk batin apa? Nggih. Lah bahane makton kene. Kene dudu makton. Kakton. Nggih. Nggih monggo langsung lestari Mas. Salim sih mbah, yeah, kulo jalur patungan nih mbah. Kamen ini nak berengil-berengil, ini sih ngerasa nih lo asin. PPN aku gue pengen gila sih gile. Loh, gila wis nyambut gawe, wis iso nafkai bulan. Pendino dijak ngojek bulan. Nggih. Gilang, ono lang. Kilo nama emak ya napa melek bulan kali gilang. Aku gak belok-belok saja nilang. Oh iya. Iya. Tapi kita ucapkan terima kasih ya sama Lembu Alas terus Putra Sumbul Rejo sama Lembu Arjuno yang sudah mengundang sebagian dari tim Mama Lela Bulan dan Gila. Awate lucu gak katut bayaran iku lho Lan. Dadi ya ya apa ya? Apa aku setrum? Sepon kabeh iku lho. Sing tetep semangat ta iki? Semangat. Kate lucu ya apa Lan wis titik ae. Iya Mak. Terima kasih Mak. Sampeyan kesetrum bu calone lambeku. Mas Sutris, lagune garek napa Mas Sutris? Modele aku ditakoni rek kok sapa dikira karaoke paling. Golek lagu sing jeg-jeg-jeg ngono lho Lan. Sing semangat. Kuto Batu, ono ta lagu Kuto Batu bandengan? Ono Pak? Sampe nyanyi coba Pak. Anu, mriki-mriki Mbak. Ya apa lagune? Ademe Kuto Batu. Batu ini rada mangap karena ngawos ya kena ganjelani. Lan kerja agek kerja. Lah mak ini di DPT iso sok dilunasi mak. Monggo sing rada seru lagune Pak. Sing iso gedrok limo gak apa-apa. Aku ndak enak ya. Nggih santri pekok Mas. Oh iya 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 Mas Prono lang. Prono lang sik adil lang. Ya.